Salam. Pun kerja iku ndak lapono. Ini. Bukan apa linggih. Linggih. Sik. Bob, kamu tak kon kerja kok malah mbok periasan baper ngono nang dapur anem. Ngono ndak lunga. Duit sing akeh tukokno gelang kalung ngono lho. Mbok dikuntak. Kendi ini banyu kendi wangi sih. Banyu kendi ono banyu kendi. Entar banyune. Ya. Oh yo. Mau dhuwit mbok kae mak 100 kricik yo apa neh. Yo ya ono. Sama gawe. Ono sing adoh salah balik. Wong lanang gaweane nang omah turu blok ora tau gelem gawe. Ngono kok ngangel bojone. Terusan senengane apik asam. Dadah Wamski. Papa tak benci ngantor. Kaya nemane sawah ngantor de bojo siji ndas kok siwalan. Yen ning tawang ana lintang, aku ngenteni seliramu. Ning kene ana putri gau. Yen ning tawang ana lintang, cahayu. Aku ngenteni seliramu. No. Joko mana yang dile cah? Malah ngene kok ora ono ngirim. Yo. Loh, ngirim. Wedene iki lho sing ngirim ku ya sapa? Wah, alah. Nyah mangan. Loh. Ngirim mau suket iki. Asam sapi ta apa? Apa? Rambu kei dhuwit. Yo. Di bojo kon ngirim sapi ini iki. Lho ora ana sego nang omah ora ana lawuh mbok kon ngirim apa? Bombok karo wong rekasane wong metal dikirim suket. Lho ora ana rekasane wong gedhi mlarat ta. Yen pas pacaran mbok tumpakno CBR, basa nikah mbok doli kabeh. Anu ku ndak piye yo. Wis go meneh gojine wong iku butuh wektu go. Sumben wis tak tukokno produk papat. Apa? Circle. Sisine kan jago. Ya wis ora apa-apa sumben tak tukokno. Jenenge wong melarat piyen ne. Nen tukokno nggo Mas, aku ben iso engkek ngono lho. Wis engkek wis sepeda. Sepeda iku apa Wis ora apa-apa sesuk tak jak engkek. Maaf. Dong engkek arek. Sok tak tumas sepeda tumak ndur dami. Usosem. Alah wis ayu kok. Iki kan bareng sengking kan. Sok. Lho justru iku ayu ya kudu engkek, butuh modal. Aku tak rabine piye? Ojo. Woi, Bang Melarat. Kau nyuruh siapa? Dapuram kue ono. Melarat siapa? Alah yo di bojo yang kangen iki ya.
lagi Mas jadi. Oke malah pemilu. Lho jadi ya bener kok. Piye lah kowe iku mlane sing sugih. Bojom tapek sisan. Mulai. Cukup kasut iki lho. Lho, rata jatah kapok kowe. Jungono Dik. Tak lungose aku. Ayo Mas, kemon. Ayo Mas, rapi sisan aku. Mulai ngono. Alah Mas. Biyen janji nem janji bahagia malah bocah melarat bareng ndak piye. Wis do dek menenge kok. Jenenge wong iku butuh wektu ngono lho, kudu sugih. Kowe roh ngene iki lho. Gaji kurang tak buka. Emang isen apa no? Aku ora tau mbok dono. Selepan jagung. Wong jenenge wong iku butuh wektu ngono lho. Ora cukup sugih, rekoso dhisik ngono lagi kepenak ngguringe ngono. Mas ngono ku lho enak dadi bojone Wahyu. Bojone turu ning omah sing ana sing pegawe. Lho, Kowe piye? Wis mlarat pemlinting. melarat itu sapa? Lha kowe ono kok. Melarat sapa? Melarat. Mas ngono ku lho enak dadi bojone pegawe. Gagah dadi bojone pegawe. Lho tenan piye? Gagah. Papski pamit. Bye. Oh, kuake nih malu tenan. Hah?